Ada nutup. Tapi sekarang kita memilih jalan berbeda.
bisa. Wis tak berjuangke mati-matian, wis tak pertahanke nanging kowe wis rasa jalan Gusti sing maringi cukup reseki matiku ora karo kowe. Saiki nyatane awake dhewe kowe bahagia tidak bersama seperti sedia kala kowe karo bojomu aku ya karo bojomu. Wis tak berjuangke mati-matian, wis tak pertahanke nanging kowe wis tak sejalan Gusti sing maringi cukup rezeki matiku ora karo kowe. Saiki nyatane awake bahagia tidak bersama seperti sedia kala kowe karo bojomu aku yo karo bojomu. Aku yo karo bojomu. Dingin banget ya. Oke, beku tanganku. Oh. Oke, sarung tangan kayak gini. Pesta berjuangke. Jadi kali. Kayak lagi memasuki bulan-bulan dingin memang ya. Namanya siapa? Agak mau gak kalau dari itu? Mau gerak. Bukan. No, gak boleh, bukan muhrim. Iya. Iring tadi tuh udah nyinggung ya bijak. Cik, cik, cik.